Wong wedok lek kadung krasa enak, ini masih lama. Terus. Ya kono nang ngisor kari terus masih lama. Ya nang ndukur ya remek. Manut ta. Iki sekarang tahap usia 20 sampai lo gak nyaut 20 sampai 40. Wes mau ya 0 sampai 20 itu usia belajar, usia pendidikan. Anakmu harus dibekali dengan ilmu. Lek pengen hebat, pengen berkualitas. Ojo ke susu diajari kerja. Ya. Nyapa? Rinyo tak omong. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate janung akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus Apik nggo kesehatan jantung. apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus Menghilangkan stres. yo Menurunkan berat badan. jonekno. Yo engko to ya. Joto selara betah. Engko ae ya. Joto jajal. Engko ae turu-turu gitu. Jan medu. Bisa-bisane sembrono lho. Tak kandhani. Diomongi apa neh? Rabi rondo iku enak. Sing diomong penake nggo ndi? Kowe percaya ora? Ya ora percaya wong urung tau nglakoni. Ora gagak marahi masak, wis pinter masak. Trimo masake ora rondo tok to sing iso. Ora gagak marahi ngadepi mertua sing model jaran, model singa, model ula, model barong. Wis ngerti kabeh. Ngono. Lah nek masalah Malah jago Mas e. Piye? Pilih perawan apa pilih rondo? ya pilih rondo no. Rondo kan selalu terdepan. Alah, paling mampu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambut rasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne ya ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Aja macem-macem karo lobang sing mambut rasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambut rasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambut rasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu trasi? Gayamu paling mambut rasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Mosok to? Empuk aku. Beyuh iso mentul-mentul lho nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Ya tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kowe sing tak tumpaki. Jal, Nyapa? nyatasi pora. Ya panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Kowe nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mok urungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Gek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Nggih,
nek sego nggih segane jendela. Mriki jendela. Cendela. Nggih. Nek kates. Gandul. Nek nangka. Nggih nangka. Kates loro nangka tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya ya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek di pasar. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, ana kontal kene apa reng? Njaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin melu takon. Aku mbok silono duit to. Ora akeh mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to saliyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumasane aku ki wong wedok piye ngono lho rumasane. Wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Ae, asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Poso Mbah jenengan? Ya ora poso, Mbak. Gak poso. Poso. Oh, poso. Sahur gak? Sahur kira ya. Aduh. Salat yo poso. Ya salat ya poso. Yo madhep. Muga-muga mlebu surga ya, Mbah. Ya sahur. Lele salat ngendi? Salat kene. Ngadep pundi? Madhep ngulon. Ngulon iki ngono. Kene. Entuk takok ora, Ndes? Angsal, Mas. Obat manuk gringgingan kuwi apa ya, Ndes ya? Malah diguyu tenanan kok enggak suka aku. Sabar. Obat manuk Gringgingan. Malah ngaget. tak jawab aku ngguyu dhewe jo. Lho iki ngerti apa ora malah diguyu ae. Teng apotek pundi-pundi gak enten. Ya ora enek wong aku apotek ngendi-ngendi sak tekoki kabeh ra enek kok, Ndes. Mangkane tekok awakmu kuwi, Ndes. Kringgingan. Iya, Ndes. Wis kuwi ora mbok celup. Iya memang, Ndes. Cepet-cepet no lawang to brosot-brosot no knalpot, Mas. Cepet melawang mbahmu kuwi tekoki tenanan kok malah. Ojo takok aku ngene iki aku gak roh. Lho gak roh. Nak main ngontrak nang nggonamu ki mbayari piro? 500. 500 sampai kapan? Sampai hamil. Ya, langsung cash ya, 500 ya, cash ya. Mbak, sampeane iso dadi rondo ping 3 piye to ceritane? Ceritane ngene lho, guys ya. Piye? Aku kan wongnya suka berbagi. Berbagi kok bojo iki. Sama-sama kan nek rondo iki di bojo. Terus ketok iki ya sangat membutuhkan bojoku. Akhirnya bojoku tak sedekahne ning Mbak Rondo iku mau. Apik men Mbak sampean. Jarene berbagi itu indah. Sing diomong indah iki ngondi? Kurang oleh piye aku, Jal. Gitu akhirnya aku jadi rondo. Paling bojone sampean iki walih karo sampean.
Mergo gayane sampean iki kurang nyeni, makane golek liyane. Wis bola-bali aku ngomong karo kowe, nyambut gawe iki sing bener. Iki yo bener ngono kok. Ngerti nek arep bodo nyambut gawe do tangane digegem. Lah nyekel pancol nek ra gegem piye begal yo jeblok goblok iman. Do butuh duit ora kowe iki? Butuh. Heh? Lah yo butuh. Sampung urung do nyambut gawe. Yo durung bocah ngono kok. Ya we do pringusan do ora gablek. Anja. Bi. Bahasa Inggrisnya bisu makan belut ya apa to? Aku tekok rono rene urung nemu jawabane. Awakmu iso apa ora? Nyambung ngene. Lah nyapa kowe iki malih bindeng? Sik, Lah arep nang ndi kok sik iki? ora ora nek aku ki MMKN to ya. Apa neh wi? Kok lagi krungu aku. Maha mengetahui komentar netizen. Sopo ya? Ari Iwan. Lah. Sik enteni, tak pikire. Iya, aku ya sabar kok ngenteni. Maha guru dalam bayi dalam kurung otak komputer akan memikirkan jawabannya, tidak mungkin salah. Yo ndang no nek iso. Sini anak muridku ki ngono nek salah. Lah nyapa ngono kuwi? Komputer iki. Lah kok canggih men. Piye? Wis nemu burung jawabane? Wis enek jawabane. Yo ndang nek wis enek. Bisu ditulis. Lah nyapa dadak ditulis barang? Diangen-angen lo iso. Bisu. Wi mut. Tulisannya mute. Bacane mut. Iya. Lah nek makan. Makan kui it. Belut kui il. Jajal digabung. Bisu makan belut. Artinya dalam bahasa Inggris adalah mut itil. Apa mau? Bisu mut. Makan it. Belut il. Mut it. Mut it. Anja. Sakjane aku ki ora masalah, Mas. Yen aku mbok madu. Iya, Dik. Makasih lho pengertiane. Asal awakmu kuwi adil. Aku berusaha selama ini untuk adil, Dik. Tapi nyatane apa? Kowe ora adil kan? Ya wis adil to, Dik. Aku ya rono, kadang ya rene. Kurang piye to? Mosok ning kono seminggu, ning kene cuman setengah hari. Lah wong kono kan ya jenom to, Dik. Dadi seminggu jeh kuat. Lah nek dirimu setengah hari, angger dinggo pisan nyonteke, angger badinggo nyonteke. Ya aku lama-lama ya kere to, Dik. Piye to? Ya balenan karo aku ya, Dek ya. Jarene wis gak doyan karo aku. Doyan. Jarene wis jijik ndelok raiku. Yo mbiyen pas kilap kok ya. Ya. Lah kok ijek stalking aku? Ya saiki lho awakmu gemesne. Walah mantan. Piye? Lah piye? Cek penak zamanku to. Iya, Dek. Kapok. Malah kapokmu to. Dek, sesuk awake dhewe metune awan ya. Metu awan wedi kepanasan. Yo bengi. Metu bengi wedi kademen. Lah terus penake piye? Sing penak ki metu njero bareng sampean, Mas. Masuk ora? Ayo masuk ngono kuwi. Ngono kuwi ya aku suka no.
Assalamualaikum sayang. Waalaikumsalam sayang. Ampun sampai mana? Jalan kas teko Dik, iki sik ngiyup udan. Oh berarti sedelok menempun tekan. Iya Dik. Nggih ampun. Ayo nyapa. Tak rebus ke air yen kali ya. Arep go apa to Dik? Dik Mas mungkin. Wis ora usah. Mas pun mau. Urung Dik. Dereng. Urung. Ajeng tumbas maem sekalian apa dimasake mawon kali Adik. Aku pengen masakanmu Dik. Dimasak nih. Tapi apa? Paling goreng ayam. Wis ora apa-apa. Nggih kali nyambel mengke disambel ke Adik. Maem bareng awakmu ki lawuh apa enak Dik. Nyonya, aku minta naik gaji. Kenapa mesti seanakan gaji kamu? Lagian kamu kerjanya malas. Ada 3 alasan Nyonya. Pertama, saya membersihkan rumah lebih bersih dari Nyonya. Siapa yang bilang? Tuan yang bilang. Awas dia. Kedua, saya masak lebih enak dari Nyonya. Siapa yang bilang? Tuan juga yang bilang. Dasar dia. Ketiga, saya diranjang lebih hebat dari Nyonya. Apa? Tuan yang bilang juga? Bukan Nyonya, si Rasid, supir Nyonya yang bilang. Katanya Nyonya kurang hebat diranjang. Kamu minta naik gaji berapa? Kita bicarakan ya. Iwak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae kentaki ya Sing dodol aku po kowe tak tapuk ya. Sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane kentaki. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol kentuki. Ayo. Bang, tahu nggak? Kidal itu apa? Tahu dong. Orang yang selalu beraktivitas pakai tangan kiri. Kalau kepanjangan dari kidal apa? Kidal. Nggak tahu. Apa sih? Kiri dari lahir. Kalau seperti saya, yang lahir pakai tangan kanan, singkatannya apa dong? Kadal. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to saliyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah terah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho rumangsane. Wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Piye to? Ndang to? Mbah. Gonku iki ukir-ukiran. Ndang to getun ning kene ra gelem. Aku ki dino Mas dedel duel keuanganku. Mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ra apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga, lebih halal, gelem ora? Ya, gelem aku. Nek gelem, tak omongno makku.
Soalnya wonge lagi masakno tukang ki hari-hari. Iya, gak sido adol manuk berarti. Pusing aku. Ora ora aku iki patang dina mangan sego ambek kerupuk tok iki. Delok raiku ngleyang ki lho. Gak enek gisine. Anjay.